Alhamdulillah matur nuwun buat Mas Bungkas yang nyenengne kanca-kanca dan juga dulur-dulur kendangane pulen. Anget turan. Pulen kaya apa wae pulen, Mas. Sok tak dudut. Aku ngerti. Sakura Video Shooting dan juga dari Suara Nada Sound System Pakel la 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 oke yo aduh wong maneh nalikane pisanane ketemu kawan kong katon eseme Wes kesel, Mas. Wow, semangat aku. Oh iya sih. Aku mau kok ngemah putih bareng itu panas kok malah ireng ya aku. Alah wes dasare koyo ngono kok. Teko kayak Mas Jonggrang aku mau teko kene putih banget loh. Bareng aku kok panas. Lah putih banget ki nganggo apa rek putih banget? Gamping. Gimana nih, Mas? Aku ngerti.
Nggih.